piye terus? Duwe ya ra nyekel. Oleh penggiane yus rong dino dipecat. Apa terus enake ade iki maling apa piye? Lho, kowe jak ngomong ora jelas jadi sirahmu pacagake nyapa? Saya mikir. Mikir piye? Jalan bengi, ade ora suge-suge. Lah golek sugihan apa piye? Dateng ta lho. Jane mantanmu. Tuku ketan ning prapatan balikan ning mantan padha karo mangan jangan nget-ngetan. Budal. Yo, ayo, wes. Ku terjatuh dan tak bisa bangkit lagi. Aku tenggelam dalam lautan